Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo saha para rawuh sedaya ingkang kula ajeni, puji syukur kangge dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sing rahmatan karunia-Nipun kita sedaya saged kapal wonten ing papan punika kanthi wilujeng sehat. Ing wekdal punika kula badhe ngaturaken seseorang kanthi tema ngri-ngri budaya. Budaya nggih punika warisan dituwuh saking para leluhur ingkang nilai-nilai kebajikan, tata krama, seni, tradisi lan budaya. Budaya boten namung ngawujud tari-tarian, tembang utawa basa adat kemawon nanging ugi ngandhut budi pekerti lan tata usila ing kesampadinetan. Minangka generasi nom kita gandeng tanggung jawab kangge jaga lan nglestarake budaya bangsa. Ing jaman globalisasi kados sapunika kathah budaya manca ingkang mlebet lan ngrembaka kita boten kendel nampik. Nanging kedah saged milah lan milih. Supados budaya asli kita boten kesisih, tuladhanipun kita saged sinau lan ngginakaken basa Jawa kanthi sae lan leres. Nguri-nguri kesenian daerah lan ngajeni adat istiadat ing lingkungan kita. Menawi budaya saged kita uri-uri kanthi temen nilai identitas bangsa badhe tetep giat lan boten gampang kebawa arus negatif. Budaya ugi dados sarana kanggo ngiyake persatuan lan kerukunan antar sesami. Kanthi ngajeni budaya, kita ugi sinau ngajeni budaya tiyang sanes saengga ketentreman saged kasageden. Makaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi seseorang punika saged maringi pangeling dumateng kita sedaya kabeh supados tansah tresna lan bangga dumateng budaya bangsa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.